Iki mau pas lerene nggone ngisor wit ringin, aku dibagi selebaran brosur motor. Salese ngomong yen iki lagi ana promo Ramadan. Potongan 5 juta. Pikiranku langsung muter-muter kaya kipas angin rusak kae. Duh, yen duit sakmono akeh terus terang ki aku yo lagi ora duwe. Tapi aku iki ora gampang nyerah. Otakku langsung olah data piye carane duwe motor tanpa ngetokke duit saka kantonge dhewe. Tekan omah bojoku langsung tak kongkon ning omahe Bu RT. Tak kon nembung utang 5 juta ning duit kas PKK. Jaminane mung nama baik lan wajah melas. Terus jebule duitnya cair loh. Rencana memang arep tak gawa ning gone dealer motor, njupuk motor sing lagi promo ki mau. Mau selesai omong DP-ne gorong juta. Terus angsurane 818.000 pendak wulan ping 35. Jadi rencanaku ngene. Engko motor tak sewake sedina 50.000. Dadi sesasi kan entuk duit 1,5 juta ki, wong sasi 30 dina era. Lah terus kasile saka duit sewan motor ki mau tak nggo bayar cicilan motor sing gur 818 karo cicilan utang ning PKK. Oh yen lancar, motor wis lunas, utang PKK lunas, aku iso duwe motor tanpa aku ngetokke duit dhewe. Piye bolo, cerdas ora? Iki to sing jenenge investasi tanpa modal pribadi. Modal rai gedek eta karo utang kas PKK tok. Ning ojo kesusu bahagia lur. Iki mah cuma teori. Praktek iki ya kudu dihitung tenanan. Sing pertama pajak motor kuwi ya kudu dipikir. Terus yang kedua kuwi perawatan motor, termasuk oli, ban, lampu, rem. Terus karo kuwi sing dienggo ngincelongke bodi motor iki lho lur. Ya ta. Kuwi terus resikone ya yen lagi ono sing ora gelem nyewa. Ya dadi kesimpulane strategi iki pancen menarik, tapi ya kudu diitung tenanan. Yen arep jajal caraku iki ya monggo lur. Ning ya aku tulung sesuk diceritani hasilnya ya. Aku dhewe ya durung jajal. Lah wong iki mau gur simulasi tok